dikeplaki malah ambles bumi. Iki aku Rundara Werkudara kewirangan arep ngajar Ndara Antasena Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Mbok ngematke, Tru. Nabuh ki nek untune lara rekoso lho, Tru. Wis ora iso guyu. Kancane do kemengkelen kono cenut. Mulane sing jeneng untu ku ya wajib diupakara. Ora kok bisa kepenake dhewe brimeh bengi mayang nyambut gawe esuk turu tanpa lali ora sikatan. Untune ya bakteri ya do mlebu. Ora iya. Mula kabeh awake kudu diupakara. Pancen ya bener mula aku saiki wis tak giatke meneh. Aku pit-pitan terus. Ha iya. Aja nganti nganu gong awake digerakke. Ora mung terus turu mari rampung dandan Jawa mangkat meneh. Engko ndak penyakite numpuk. Iya, ngono ya, Gong. Heeh, mula aku duwe cita-cita rombongan ki tak ajak ngepit bareng-bareng. Oh. Anek kowe pancen pemimpin sing apik tenan ya rombongan iki tukok nopit siji-siji terus jak ngepit bareng-bareng. Wis ra usah sida wae. Ha iya. Bubar. Mesti anggere duwe rancangan kok mesti kon cucul. Ayo mesti duwe gagasan kowe kok ya. Heeh, ya mula nang ndi papan anggere ketemu mesti akeh sing ndongake ya, Tru. Amin, pokoke digawe sehat awake Gong. Mangan ya ora ngawur, ya ora sak mangan-mangane dumeh lagi kepomana langsung apa-apa dipangan. Aja sok mangan jeroan. Iya. Marai penyakit. Mangan jeroan umpamane cawet. Jeroan ki jeroan pitik. Daging brutu, usus ki aja dipangan. Heeh. Kuwi sumber penyakit. Mangan ya sing ijo-ijonan. Ya kaya to gendera. Tak tonyo mutar lho ora. Ngono lho. Mangan sing ijo-ijonan sing enak-enakan. Moyo. Mergo wanggere sawak ki ngancik umur 50 kuwi lagi krasa. Penabuh ya aja mempeng-mempeng. Piye carane supaya tabuhane lirih ning suarane seru. Oh. Carane piye, Gong? Dibarengi ro swara. Oh. Ngono. Mikir kuwi aja dienggo ngemiki apa gamelane nggo ngemiki cangkem. Heeh. Didep yo tung dang tak nong ning. Ning karo nabuh ora gamelane seru. Kowe kene ndide kok senengane aneh ngono lho, Gong ora. Mergane ya kuwi aku nek weruh kanca-kancaku ki jan saben bengi do nabuh ya ora kesel babar blas. Iya. Ana weruh wetenge kancaku sing demung ku jan aku sok mesake. Saiki wis sudah akeh saiki. Kaya arep tak ingoni iwak. Iki upama ditukokke lele ngono iso lemu-lemu iki. Wetenge wong arep dingoni lele kowe iki. Saking gedene wetenge. Iya, Man. Ngendang ki ya ngrekoso. Iya, mula aja sok dadi sia-sia. Aja pisan-pisan to digawe lara atine. Pengendam ki ngaturi Rama. Iya. Anggres muni tung ndlep. Ha iya. Tutung ngono manut pengendang sok doyaki Rama ki mangkel ning ati kaya ora dinut mergo napase Rama ketuane iringan ki pengendang. Ha iya. Ngendang ngejak tumbrang tak iramane tutung tutung drang tak tutung kuwi pengendange ming-mingo ning atine lara. Monggo wong nek atine lara ngampet ki penyakite lever. Oh iya. Ati sing diserang. Iya. Lever kok ya. Iya. Soale ati sing diserang. Atiku. Anjen ya bener. Ngono ya kok kabeh iki resiko. Resiko saya melek saben bengi. Iya. Wah mau ya karo Pak Petrus wis diparingi job meneh itu. Waduh, alhamdulillah.
Nendi Gong? Neng Jakarta ora bain-bain kancane Pak Petrus kuwi pengusaha Astra ning Jakarta kono. Seneng aku. Kapan kuwi tanggal pira kuwi? Tahun 2020. Waduh. Aku isih jauh hari. Aja kuwatir manjere isih suwe. Lho. Kudune manjere iki saiki kok isih suwe ora. Pokoke disyukuri anggere ana wong pesen ki pokoke disyukuri. Ateges isih ana harapan tahun 2020 kuwi iso anyicil. Iya kan. Jan apa tenan. Ayo karo disambi nembang terus. Yo. Nembang sing kepenak. Ayo mestine sing kepenak. Ngaturke sing klasik dhisik ya, Tru. Ya. Ngaturke apa sing klasik? Aku kepengen sinom parijata, Tru. Nyamak. Oh iya, wah. Ki ana pawarta mau Banten gempa, Tru. Apa? 5, berapa ngono. Muga-muga ora ana apa-apa iki penggemar saka Banten lumantar WA. Weh. Jen, kaya werna-werna ya kok bencana kok nek di papan iki tangkupan perahu tanpa dinyono metu abu vulkanik kaya geger. Tangkupan perahu ki mongko ning isor wisatawane ning dhuwur mabul. Wah, ya wis pokoke ndonga wae karang donya ki wis sepuh. Bumi iki wis sepuh terus. Iya. Mula ya iki dadi pengeling-eling wajibe awake dhewe umat manusia iku kudu ndang sadar. Ayo. Kudu ndang eling marang kahanane sing bengkong digawe jejeg. Iya. Sapa sing keparengan nyekal? Sinom Parijata. Aku nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Oh iya. Presiden saka Semoyo Berbah Sleman. Mini Martono, Mino Martani kok. Bapak Yuwi le nindani aku ya wis suwe renane. Kaliman jangan nom. Kelingan jangan man nom kok keliman jangan nom ya apa? Walik-walik ngomong seneng. Menong lanang seniman sing wadon seniwati kayane mlumpuk. Wah monggo pas laris-larise. Sing wedok nyinden sing lanang wiyaga. Penabuh ayo. Wis bayarane dobel. Arep lara kae tetep kon menyang ndak. Penghasilane sudo. Ayo. Ya ora apa-apa. Wong ageng. Janji sabar aja demi susu. Aja do kesusu, aja do kesusu, sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Oh, sing sabar, sing tawakal, sing ikhlas. Tegese ora kok terus nandur pari-parine jembar-jembar sawahe lemu-lemu iku ora. Ning kuwi tuladane wong sabar, wong ikhlas ki rezekine tansah banyu mili, tansah jembar-jembar. Mula timbake sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Ning ora kok mung ateges parine jembar-jembar sawahe lemu-lemu ning rezekine sing jembar, rezekine sing lemu. Iya bener ya Rek. Iya. Gusti kang karya jagat. Mula setiap girongan ki mesti mengku surasa, mengku pitutur. Iya. Terus iki kok Wahyu ki anggere ditunggoni sing lanang kok suarane ora gerak ya terus. Sing lanang melu kok. Wah ya mau bengi kak dhek izin. Izin ora mangkat. Ora mangkat sing lak kelingan. Mesti Smackdown. Ya. Kowe ngerti Gong? Wong urip kudu silaturahmi. Weh, iki Bagong malah iso njelaske. Mampir Mas silaturahmi. Mampir, mampir apa sida apa ora? Apa sida apa ora? Ngono wong silaturahmi kadang harus kok gojag-gajeg aku mampir ora ya. Ning silaturahmi iki
becik apik dene godhaane setan rasa ora penting ngono kuwi apa sida apa ora. Bener ora? Ya terus. Modal ora. Ya, eling statusku ki aku nang omah wis ninggal bojo. Mula najan nyanding wong lencir kuning tetep eling marang statusku. Ora kena berbuat sing sak senono. Sak mestine. Wah, pituture ya apik-apik ya. Apik-apik. Ama pipolondo. Kuwi tegese mbuh. Ora dong ya. Dintekke ya ora dintekke kok gek gentiliane terus ya. Kok Pak Sukron kowe ngono. Iso diandalke. Apik suarane anggere wis muni dirusui sing lanang suarane gerok ngono kae jan. Wah wis. Ayo kowe ora apa-apa kaya. Ayo genti kowe teng. Ya. Nembang sing kepenak. Nah aku tak slendro wae reng. Oke, men diwalik karo Pak Bungkek, diwalik karo Pak Bungkek. Iya. Suarane yo apik. Sapa? Pak Bungkek. Iya seneng aneh-aneh ora. Ayo, nembang apa tang sing kepenak? Reng. Apa? Aku tak nembang sing cara klasik wae. Iki ana nawala dibuka. Oh iya. Nyuwun lagu sragenan gelo kalian rembulan ngatur kagem PT YPTI. Waduh, ra iso to. Heeh. Gelo iki sing kepiye? Jeneng gelo kowe aja lali, kuwi jeneng gula ora jeneng gelo. Nek sing rembulan waduh iki lagu anyar sing lagi kinyis-kinyis. Ha iki kudu nganggo keyboard iki. Nek digawe sragenan ya urung tau krungunya. Dikondurke ora iso minangkani kok. Rembulan ora iso. Rembulan di waktu malam. Ora dong ya, Gong. Sesuk tak ajar sik. Ya. Bawa apa, Tru? Dandang gula Semarangan. Sing nyekar kajenge Mbak Agnesi Anandasari Nuring Tias. Ya. Kok mripate kok sipit ki ngantuk bocah iki sajae. Oh wis perang mau ketoke kok wis griyip-griyip. Ha piye? Bobok sik apa? Kok tangi turu terus lagi nembang. Yogyaniro wis to reng kuwi. Aku kok iso kelangan ngeng to iki. Yogyaniro semono kaya. Ing bantal dawa jenenge guling. Ing numpak becak temumplak jenenge goleng. Wih kalipane kedawan. Angling ngono lha ngethok. Ing ngesok wedang jenenge ngiling. Wih. Ing ndodok rutut jenenge maling. Rawae. Ndodok rutut kok jenenge. Ndodok rutut jenenge jagongan. Iya. Dari mana datangnya cinta nino? Dari mata turun ke hati. Ngetan paling ulon apa setiane kelakon dul gundal gandul. Dari mana datangnya cinta sayang? Dari mata turun ke hati. Nah, kok dari mana datangnya cinta? Wis ben cakapane manut aku wae rasane.
Cari mana? Pokoknya nek datanya cinta gundul gundakan. Ayo Nas kowe iki malah. Lho. Kowe iki ngapae? Aku dijak. Aku dijak. Iya. Aku dijak. Ya kene mundur. Dari mana nanananeno alon wae, alon wae. Cuk ngono ya. Dari mana datangnya nene. Kecepatan. Aku nek ora ngono-ngono ki suwe to. Alon wae dipenakke cuk lho nyaman to cuk. Piye? Enak. Hidung. Waduh. Ngentokke irungmu gedhe irungku cilik dadi malah irungmu mlebu cangkem iki. Lah sanggo irung. Iya. Hidung. Ora sanggo hidung. Langsung kaki. Kaki. Wow. Waduh, seron. Pantat. Wah. Leher. Oh ya deng. Kembali kepala. Ora pas. Tintake suwe aku pengen nggen kuwi ya. Ora pas. Niki ta iki. Tatu miring jrek. Oke. Tatu jrek. Dok sik. Duk. Wah. Angel tekan. Kene. Kara-kara aku ora dadi ra. Ayo. Tatu miring paham. Nah. Seneng aku nek langsung paham ya yo. Sip. Wow. Kleru kok sip ora. Karo gareng langsung iso aku. Kleru ora. Yo disuwuke ya Reng, disuwuke. Dari mana deng tandeng gong ngono wae. Ngawur. Sir kuwi takon trampil. Lho, pengendang ki ora mung ngajek kembangane kaya ngono, berpikir. Lho. Dari mana tandet kentok getok blak tok iki nang tuntong blak tong nang tuntong blak nang tung de tangku nang tak tung blak gentung tak tung blak ora ketok trampil to ora dialem karo cewek-cewek iki pengendange bos ora sawerna-werna senengane kok aneh-aneh nah. Aku mau nembang kaya ngene penak banget rasane. Oke, saiki genti. Bagong arep nembang apa? Aku nek meng ting klenyit ngene males aku. Oh iya. Kudune sing berkibar. Lho. Maksudnya sing seru. Gayeng ngono. Ha iya. Arep cara ngendi kok sakarepmu kowe men iki aku tak nganu nyoba
Pesinden saka anu ki sing urung muni ki sing saka Cibaduyut ki. Cibaduyut anu Majnang Cilacap. Iya. Eneng to, eneng. Lho. Sing takon ki wedok kok sing ngadeg lanang. Yes, ngene lah. Kagre. Aku ora Cibaduyut aku Cibanyak. Ya, ayo Rido. Ya, nembang apa Pak Dalang? Nembang apa? Rika bisane apa? Pengenong. Ya, pengenong. Jenengane siapa Pak? Jenengane Gomblo. Apa temenanan? Temenanan. Oh iya, mbiyen ya rombongane bodong barang kuwi. Warga Laras. Asli Banjarnegara. Sesi pertama. Asli Banjarnegara. Ngisor jembatan Kali Cerayu. Ya Juragan Dawet berarti. Hah? Juragan Dawet. Utule dawetnya mencatat gara karu-karuan. Iya, Mas Gomblo. Ya ora usah nganggo Mas Gomblo. Wah, iki iso ora dadi lho Gong, pendemu sing iji loro untu. Ket mau wis ora senyum babar blas. Karang parapane iki dhewe-dhewe. Penabuhku ki sok madeg dalang terus karepe iki jenenge ditambahi cerma. Cerma plenthung ana. Cerma pemilu ana. Kok cerma pemilu? Mulai mayang ming 5 tahun pisan. Gedung sate ngendi? Bandung. Oh iya. Dulu muncul apik tenan yo, tenan apik tenan. Rasane kaya nang Bandung tenan. Ha iya. Trampil pengendange. Heeh. Ayo kuwi didikanku. Waduh. Kowe yang ngrene sing apik kok mesti didikanmu. Ndi sing rebab-ape ya didikanmu. Kowe lak kandhane kok sing percaya senengane. Majidor ya apa maidu. Ora ana majidor kok maidu. Cara ngendi ora. Bahasane Sunda iki mau, heeh. Basa Sunda iki angel ya, angel. Ning wong Sunda iki ngerti lho. Duwe mata batin. Weh. Kok kowe tahu kok iso ngerti? Aku tahu kok liwat nang ngarepe wong nom-noman do. Tengok-tengok nang pinggir dalan aku bar saka pasar tuku pelem. Heeh. Aku liwat nang ngarepe do muni mangga, Mang. Wih lho. Kok ngerti ya nek aku nggawa mangga aku ya. Tak baleni meneh. Ana wong nom-noman aku ya tuku pelem meneh. Liwat nang ngarepe cah nom-nom ki dhek muni mangga, Mang. Lho, kok ngerti meneh aku. Alet 3 dina aku tuku salak. Heeh. Ana muni mangga, Mang, dudu salak aku. Mangga ki nek cara Bandung ki monggo, ngono lho. Mangga, monggo ngono. Oh, ada. Sumuhun. Sumuhun apa? Wis umep urung. Sumuhun ki matur nuwun. Oh. Sarantosna. Sarantosna dinteni sarantosna. Kesuwen nak. Kuwi kesuwen. Wong bakane kuwi ora iso ya senengane ngajari ora. Ya ora usah ngetak ngono kuwi, Truk. Ndagel ya ndagel ora tatos-tatos ngono kuwi. Karo kakangne kok babet-babet ora. Apa iki mau? Heeh, bajidor kahut. Ha iya. Liyane sing dilatih kaya apa, Gong? Senam. Arep senam yo. Gendinge lho kok senam jenggomu rasa to ora. Ora sumansaku ya tanggo ngibur awakku dhewe gak terus. Ya. Yo. Sowane ndi? Mbok wong ora saso aneh-aneh ora ana wong teko Ndara Janaka ora rawuh Ndara Abimanyu ora rawuh kok sowan nang negara Ngamarta netepi karo kewajiban. Yo nek Bagong ora gelem ditinggal yo. Yo.
Oh, kebablasan. Hai. Apa ini? Melayu kok cenanangan. Nggo sepatu roda. Wayamu yo iso yasa ora. Kenyolong itu. Oh. Ya memper ngene nggone sapa? Tanggaku. Lho. Keletan ora, jajar persis. Ora kuwatir nek konangan lho. Ora tanggamu ya titen karo sepatu roda ki nek nang omahmu rak mesti kowe iki dikira nyolong. Wong anggere kendele semaur rak beres. Padak kecah tipis. Main tuku sepatu. Dadi foto ora kowe? Ageng aneh. Dadi foto ora. Mbok menawa selfie, Pak. Werkudara, apa? Arjuna wonten maring adhawu la toblas. Anakmu bareng dandan cara ratu lah kok baguse ora jamak. Ya mung mburi ae kok kaya ora wangun-wanguno babar blas. Sapa ya kok embo? Wah, kirike Antasena. Yayi Prabu. Ana apa, Kakang Patih? Sapa iki? Kumlanceng. Sak penake dhewe. Nani te omongane ketoke ana ka. Sapa? Hah? Sapa? Mbah. Iki ngedongki kok ora dong to. Sapa? Lasiron. Waduh. Ayo Patih kok nariki kabel. Uduh. Ngawur wae ora. Jagat wae saning Bathara wayah Bathara jagat wih ladal. Nggir cah bagus. Anakku wong Jentara, anakku wong Sigit. Anak Anung Anindita bocah mursid samikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya to. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe pepenginan. Ing mestine kudu kelakon ning rak ya nganggo sesa-sesa to. Aja kaya ngono ora sak penakmu dhewe. Dupeh kowe dadi wiji sejati, dupeh kowe dadi pitataning jalma, kowe dadi nom-noman sing pinilih dening para dewa. Ning ora kok njur sak kepenakmu dhewe kaya ngono, nganggo tatanan, nganggo aturan. Mara coba to. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matura karo wakmu ing Ndrawati, aku tak lereh keprabon. Aku tak leren nggone dadi ratu. Aku tak brahmana Ndrawati agemen. Yen sira kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta, aku ngematur karo wakmu Puntadewa supaya lereh dadi Nalindra. Agemen ora apa-apa. Wong nyatane kowe iku ya putra Pandhawa. Yen kowe kepengin dadi ratu ning liyan negara, ngendika matura karo wakmu tak bedahi negarane. Wakmu Werkudara ing sago bedah negara, kowe sing dadi ratu. Rak ya ngono to Werkudara? Ya. Ora dadi ratu ning kayangan. Wah, memek mripate. Sak penakmu dhewe. Ora niki sinten to, Den? Apa kowe Pangling Petruk? Mboten ngerti. Mergo nganggo sandangan cara ratu. Heeh. Anu iya, anu nggih. Sapa? Mboten ngerti? Tenane? Iya. Elok tenan. Lah iki lho mustikaning titah iki. Kok sampean sapa iki? Sapa kowe? Kowe wonge sok kenal. Sok akrab dadine. Ajarine, mosok? Walah urung ngomong. Wis dikampleng ora. Wong trobo-trobo kok nyedak ratu. Ambune prenguse ora jamak. Ya nggih, lereo. Lereno. Apa ngendak kandhake marang sira anakku lanang mau mesti ora bakal punwa kok goro. Lereno.
Yen kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang wewaling para dewa. Iki ki Dandang Mangure. Ora pantes dadi ratu ning Dandang Mangure. Ayo salin to. Wis anggene aja kaya ngono Cah Bagus. Mbok sok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matura tak bedahke negara bapakmu wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning Dandang Mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapa. Kyai Prabu aku piye iki? Ya salin. Wah. Wis ngene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang wong gerang, salin ora, rasane gecek dasmu. Ora, apa-apa kok disenani ora. Halo, Dap. Setan arti keplaki malah ambles bumi. Iki aku Ndara Werkudara kewirangan arep ngajar Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Petro senengane ngece. Aku iki bendara ya padake geguyu sampeyan ae dhewe ora. Iki nek aku obah kecowes lho terima. Mula meneng bae kowe. Biar ngereke piye, Gus? Ndara Werkudara cerewet ngopo? Niku le malangkrik niku kleru teng ndase Bagong. Wah, cangkeme ndekno meneng wae. Pindah. Ndak kesonjo mboyo. Nah, wis do badar ngenten iki. Dandang Mangure dikundurke Betari Durga. Iya, Petruk nggih. Soalnya nek kowe dadi ratu niku mangan ndika kali kula. Kula mbroke Gerduranda. Dadi ratu. Ampun kuwatir senengane kok. Asal dadi ratu kok sak ngawur sak penake dhewe ra. Ndara Janaka ngantem sithik kowe buantre Raja Masama. Kejangar ta, Trak? Baliyo ning Dursila geni. Yen ana tantrimaning Betari Durga sapa? Monggo aku sing tanggung jawab, aku bapakmu nggih. Aku mung saderma ngetutke wisanggeni, Pak. Aku nek ana lupute njaluk ngapura ya, Pak. Sesune lah baleni ora. Dadi cah nakal ya nakal ning Sembodo. Ya. Mulai ya, Pak. Yo. Salam ku Ibu ra. Suwe ra ketemu. Lah mulane sok tile ora. Sok tile ning Randu Kumbala Ibu ra ngayu ya kangen karo bapak. Wah, yo. Seminggu itu mulung ora. Antasena. Senengane sok klewo-klewo bareng arep pesen apa? Mang pesen kula sampeke. Gah. Wah sudi ora.
Arjuna wonten maring adhawu. Wajibe kowe ngaturake kayangan kemarang Iwang Ipikulun Manjabra Durga Koko Prabu badhe kula tenggo wonten ing mriki Koko Prabu. Ulun kula minangka dados tiyang sepuhipun wisanggeni kula ingkang nyuwunaken pangapunten Mbah Tobat. Malah kowe ingkang ngaturake panuwun dene kowe wis bisa ngremake marang kampurkaning anakmu lanang. Nggih. Sedaya kalebatan kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Janaka, ora dadi ngopo Mbah Tobat. Aku ki nek dijuwuni ngapura karo piyai sing bagus ki ora dadi ngopo. Nggih. Bareng kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik Mbah Tobat, mbok tak demek tanganmu sedhi lho wae. Badhe menapa? Piye tangan kok aluse kaya ngene? Ngaturake panuwun ya Janaka. Inggih. Kandhana wisanggeni sesuk aja. Sakepenake dhewe. Inggih, kula nyuwun pamit Iwang Pukulun. Piye sapa to sing ora kegiwang karo Raden Janaka piye Tobat. Ing ngatasé titah kok baguse kaya ngono, ngedapi-dapi temen ing ngatasé aku kuwi kulino ngedepi wong bagus musuh Raden Janaka lha kok dadi. Ya iso lulo ati iki. Menungso ora tatanan. Tak kira nek opo kaget aku. Ndelok tangane, Rasudi. Setan wong edan. Ngawur-awuran wae ora. Oh, kok diantung. Apa asik? Asik. Dapure ra.